Kok digawe ngenes piye? Apa lho kok ngematke kene terus ngapa? Oh, ora. Lah nek omongane mbok sing dimatke raine. Kok ngematke liyane ngapa? Aku seneng golek kecamatan kok. Rah. Piye? Wah, jan. Wah, gaul. Kok gaul? Nggo ransel barang. Endi ta aku nang gawa lho. Iki Bu, oh daging. Mbok ya mesem rengut bedae apa? Mbok ya guyu susah bedae apa? Panjalukmu tetep ing janji. Aja ewo, aja tansah tuwa. Nadyan aku botasih lah ing janji. Yo bareng aku diureng kakunan watone tumamah mesti kasembah. Ayo tim kok mesti dekem bae. Ditatin. Ha iki. Bocah suwe-suwe saya mempur. Ayo saya esuk ngene mempur menah. Heeh. Kemebul. Sapa Tom? Awakmu ki lho, suwe kok saya lemu ora gede prihatinmu. Kan kudune kan piye prihatin ben cilik piye? Ayo ben cilik ki gampang. Piye? Piye Digawe ngenes. Lengen Digawe ngenes piye? apa lho kok ngematke kene terus ngapa? Oh, ora. Lah nek omongane mbok sing dimatke raine. Aku Kok ngematke liyane ngapa? aku seneng golek kecamatan kok. Lho wong pancen gareng iki mripate kira nyawang kono ketoke nyawang kene, tapi aja salah tampa. Lono. Prima berarti ngematke kene berarti nang kene asline. Yen ngematke kene, asline tekan ndi? Lah iki berarti ngematke kono. Wong iki ngematke kene saiki. Oh ya aku tak kene wae. Aku rumahku tatin iki suwe saya nganu ya. Napa? Saya ketok metu aurane. Oh iya. Aurane piye ta? Aura iki tegese inner beauty-ne. Piye? Metu piye? Nyremumu. Kok malah ceremu kok? Anu, pokoke ayumu kuwi moncrot-moncrot ngono lho. Ayune iki ketok nek pas dandan Jawa iki ayune ketok. Ayune ketok. Ngono lho. Nek pas Jawa tok. Ana sing wong wedok dadan wedok, dadan Jawa malah elek ya ana wae. Ana dadi werna-werna wong wedok iki. Nek aku Wong kaya bojoku kan dadan ngene iki elek. elek. Yen gelungan ngono malah ketok gelungane loro e. Soale ngisore punuk. Dadi ketok nongol-nongol. Nek aku ngapa? Rah. Piye? Wah, jan. Wah, gaul. Kok gaul? Nggo ransel barang. Endi ta aku nang gawa lho. Iki Bu, oh daging ning. Iki aku tak nggo iki wis ra enak iki. Tes. Nah iki wis. Tes wis jelas. Gaung iki ra penak. Piye kabare Tin? Alhamdulillah sehat, Lek. Soale ngundange Lek. Ngarep ngelik kena makde ya kena. D. D. D apa? Heeh, jare meteng meneh kowe. Hah? Oh, urung iki. Urung. Urung dadi. Sing kabare meteng meneh sindene Pak Sino sing ndi? Ayu. Ayu. Oh, Ayu to. Oh, Ayu iki meteng meneh to. Nggih. Ya lagi arep saiki nek Ayu. Aduh. Iki ngapa lho kok ngematke kono terus lho? Aku dadi risih ya. Aku seneng nyawang Apa? Rangsel. Ngopo? ora nyimpen nes siji. Hah? Ora duwe cadangan kaya Tatin. Ana. Tenane Ana. Ning semper. Gelem apa kowe? ora sudi. Ah, cocok karo sikilmu. Oleh arep mangan bingung. Iki lho kabele mbundet. Ora sik. Ya. Aku protes perkara Masino ngomong yen aku ngarani aja ngaku goro-goro ki lho. Lah piye? Mau rak muni ngono lho. Aku lan prayogane goro-goro Masino. Prayogane apa? Wong kowe mau muni rasa goro-goro ya, aku tak mulih gasik ngono. Ati ora tanggung jawab. aku ya serit ya tak anteni terus entene ora ngaku goro-goro ning Jakarta kae.
Heeh ya kae ya. Dewas munggah. Aku tak simpen ning igo bekas pokoke kae. Ayo salahe kowe dadak metenguk nang kono ya ngapa? Lha iki bareng tak anteni malah dikira aku ora nganggo goro-goro piye. Mbok aja gawe kowe seneng ta yen aku ora ditimbali Pak Tumiyono neh. Hah? Seneng. Ah seneng apa kau kon sedih? Wong senengane kok tumbak cucukan Tin. Tin. Apa nang kene? Tin. Apa? Aku mbok ditembangke Tin. Tembangi apa? Niki dasare wonten pamundutan. Lho, apa? Ki saka Pak Tukidi Subagyo, Kasaprima Indonesia. Oh, hadir di TKP saking Marakas Bekasi. Nyuwun gending Sri Uning sing nyekar Mbak Tatin. Sawer 300.000. Transfer lewat Mas Indra. Oh iya, Mas Indra iki sing nyekel streaming. Kunjuk Bapak Tumiyono saha Bapak Juwardi CPI. Oh iya, matur sembah nuwun. Yo. Sri Uning Tin. 300 nyuwun Mas Indra. Ya. Nggih. Yo. Diaturake. Ngapa, Lek? Ya kowe. Ya karo jenengan to. Aku goleki Pak Narno pun kundur to Pak niki. Oh nggih. Dereng nembang kok pun kundur Pak Narno. Pak Narno. Oh. Kowe pengen pirsa Rusmane kene ya Pak Narno kuwi. Oh nggih. Mangga Mbak Tatin. Putri kang sulistyeng warni. Wah, jan. Kaget aku lho, kupinge budek kok. Barang get-geti ngapa ngono lho? Aku ki gumun. Lah ya ora pas nang kuping. Wah, Kanjeng arep nang endi? lah jare kuping ra entuk, golek bokong ngamuk. Ya karepe arep ngisor terus lho kowe iki. Aja get-geti. Wong seneng angel men to. Ayo deg-degan ngene lho, mak duk-duk ngono. Endi? Iki. Kene lho mak deg-degan. Heeh. Ngerti po? Iya. Ketok po? Heeh. Ana ketapen. Yen kene. Ora Tin, ora. Ora. Halus wae. Srining mustika tuban. Hello. Putra Kanjeng Sira lawe tak prangkeng bajana Bebelo. Bebelo Wiratmaya Hello. Tan wurung Sri Uning gugur dadi mustikaning Tuban. Ya. Mangga Mbak. Enone. Sri Uning mustika Tuban labuh tresna lan sabana pati
rampung ora dicepetke ndak tuman wae. Aku kepethuk mungsuh lawas kok dengko mungsuh lawas. Enak ya? Enak kowe nembang tok sing joget ya munggah-munggah kok. Lah yang kene nembang kene joget nah ya wis cocok. Oh ngono ya? Iya. Dadi aku sing polah, kowe sing nembangke. Wah, lah iki sing jenenge serasi lho aku karo Tatin ngene iki. Lah nggih. Ha ngene kok arang-arang ngejak aku banget. Sapa? Ora kono kok. Niki sampun. Sampun, matur nuwun. Ya. Wis ya, Lek. Ya, Ki susulan meneh to. Waduh, ayo piye arep rampung nek iki ya reng. Ayo di anu aturke mboko siji. ora apa-apa, gara-gara bubar 4:30 ora masalah. Kuwi sing ngakon sapa kuwi ngono kuwi? Lah kok jare susulan terus. Lah iki ana sing urung diaturake kok ndak gelo penggalihe. Pak rawuh. Pak Narno rawuh. Oh, nggih monggo. Pak Narno ki pokoke sewengi wayangan ken ora ngrungokke swantenipun Pak Narno ora marem. Ah, ya monggo Mas Gareng kersane. Nggih, Bapak. Pak Narno. Kalau mau Pak Tum sampun panjenengan dereng, Bapak. Kula kangen saestu. Wah, lho. Beres niku mriki kok lenggah tok. Oh, udut sik. Ah, ya berarti diselani. Ora, udut ngentekke sak pak kok. Oh, wis. Aja diselani. Iya. Wis ngantongi amplop. Hah? Wis ngantongi amplop. Enggak. Amplop tok.
Bapak mriki. Aturan. Oh, nggih. Nggih. Wah. Wonge pirang-pirang kok gur sak lembar. Mriki, Bapak. Ya, Mriki, Pak. Pokoke anggar sing arep nyawer tak goleke dalan. Niki. Latang. Ini kah Bapak? Beres Mas Gareng. Siap. Aku dititipi kok sing Mbak Tatin sing ndi? Non, Mbak Tatin sing pundi? Niku Jenengan dititipi kakangku lho. Lah wis. oh, Kak nika warak pesene naming sindene sing anu lho sing gedhi nggih. Ngoten kok Mas kula wau dadi. sindene sing gedhi. Nggih lah kula lagi perlu delok nggih ta. Mundur wong kula niku di guru tadi ya kula harus di kewajiban. Nek dalu dikir ya saya nonton tak tinggal dikir sih rampung rene meneh. Pertanyaane nih. Napa? Kula lak sing ngaturi mriki. Heeh. Lah kok tibone teng Tatin? Lho wong kuwi titipan kok. Oh, titipane anak putu dados Mas. Titipane Pak Tumiyono niki. Nggih. Kangge menghargai Tatin nggih Pak. Leres. Sampun ngantor wonten DPR RI Bapak. Lah nika kali Pak Dewa nika. Lah nggih kula ngertos. Nika komisi 11. Panjenengan lagi dibobol duwite 30 triliun pusing nika. Santai mawon komisi 4 aman. Aman gitu. Sing aman gur pupuke ngene kan. Pupuke beres pun beres peta ini. Nggih. Pripun Mas Gareng? Pak Narno nyekar Pak. Nyekar apa? Monggo nderek. Nggih kok nek lali ajaran to. Lah kae bose kae nang kono duduk manis. Wis adem kok ya kowe kudu apal ngajari. Kambio. Wah ngau kambio barang. Lah to sinden kok sahabat wetenge loro. Sinden niku nek wetenge loro kepuyuh mong niku. Sendika dawuh, Pak. Nggih, pripun? Sehat Mbak Ika? Mboten patek. Oh, mboten patek. Lah napa teke? Lek gareng kok gawe-gawene lek gareng nduk wau Pak kula. Sabotase niku wau kula maem teng mriku niku arep wetenge kula niku les-lesan. Oh, ngaten. Dahare sekedhik mawon. Nggih. Kula niku ming amaem nika to, Pak. Oh, ngaten. Iki kok kabeh-kabeh kok tibone elek aku to. Mau kowe aku saiki aku. Aku saiki wis ora kok. Ora piye? Kita apik-apik nek saiki yakin wis. Oh, apik-apik meh dibarke jam 3 kok. Nggih. Monggo Pak, Bang napa? Bawa ulon no, Mbak. Oh, siap. Kene Banyumas Cilacap nggih ta? Siap. Kene arep Klaten ya Banyumas. Gitu. Mula bojoku sok ngrayu nek turu. Sesuk piye lho anggarane nggo Klaten aja lali ngoten. Lah wis tenang kuwi. Anggaran bojo beres. Beres. Sing mriki kan seringe nang kulon, Pak. Dadi bahasane ngapak baen. Urung iso. Ya sedidik-sedidik mengko bisa tayang suwe-suwe. Iya tayang kok disit ngono dulu aku nek kok disit apa ya ngono. Bae kok disik nek kono nganggo T, kene nganggo K kok ya nggih ta. Nggih. Monggo. Raden Arya Wargu Dara. Lek jos. Kok ora isen to lek gur meneng Werkudara fragmen. Kok gur meneng ae plonga-plongo. Neng kene dibayar gur plonga-plongo. Mati. Kowe karo sing bayar malah galak kowe to, Kak? Lho, lah ya kudune iki ya perasaan ning kene iki dibayar. Kenapa Narno iki ya nembang, kowe gur plonga-plongo. Ngopo gedang kuwi? Ajare kon peragaan. Lah kok melar mangan gedang? Ayo ki Werkudara nganggo kuku. Oh, nggo kuku. Kene tak pernahke. Apa, Kak? Lah jare nggo kuku. Nyo. Kok gur cilik? Lho kok ora mbok ganti gedang goreng sisan? Wong iki gen ana kulite gen ra lunyu kok. Nyo, panganan tin. Wis pangan tenan nek Tatin. Ya. Nyata lamun satria ing
ya dipati Werkudara iki sikile sing ngambak. Kak. Kowe seneng apa? Werkudara iki sikile ngambak. Nek ora deret-deret ngono Werkudara. Megagah. Mbok geret iso hernia. Ora tak geret. Werkudara hernia. Mik aja mbok warke kancane, ndak ngegron. Gletak ning isor. Wis bet to wong ki punjen kok. Seneng ki. Apa seneng? Prakosaka kakung luhur. Wah, Jan Werkudara niki mesa kurang ngombo sikile oleh. Rada rene sithik. oh diamput tenan iki. Kok senengane miloro aku to, Kak? Aku ki mernane Werkudara ki kudune gagah. Yo gagah-gagah ning ora kasar ngono kuwi sapoke. Werkudara sing dadi Werkudara kudune Pak Narno apa Pak Tumiono ki patut lho wong kowe awake ya gur cekiting ngono kuwi lho. Lah onone yo lulang wedhus kok. Yo cilik tipis ra masalah. Sing penting ki ana Werkudara. Werkudara nene piye? Apa Ibu? Werkudara sarane gedhe. Oh ki Werkudarane panut tok. Werkudara suarane pripun? Piye? Werkudara. Suarane Suarane pripun? Werkudara Gong. Lah ngono kuwi. Sing gedhe. Werkudara apa mutah? Kok wah. Ya. Werkudara piye? Kodek simbar jajang Sami gedange rambut yen ngendika gerang pindah kuntur dasar satria prawira rama eling kula eling tunungane senapati
jogete seneng nyenengke joget ngono ya terus. Wajan kak. Wis seneng tak tinggal mati. Monggo Mas informasi. Pripun? Iki mau Pak Narno ngendika juragane gendeng Kyai saka Pati, juragane gendeng sing masang gendeng Pak Narno ki. Nggih. Persake Kijing Miring. Oh, nggih monggo. Kijing Miring. Iki sing asta sapa Kijing Miring? Kijing Miring sapa? Mbak Elisa wae. Mbak Elisa wae ndak gara-gara dhewe ora kan. Iki kuburan amblong ora Kijing Miring iki. Ya. Ayo Elisa gentenan. Ya. Kijing Miring. Ya. Kijing Miring dadi lagu. Ayo mbok ya dibenake sik mesake sing semare. Cek Kijing Miring. Kijing Miring ya, Dok. Cek. Tak tayub ya, Dok. Napa? Napa ne? Iki wis parah esuk lho kok bungok-bungok bocah iki. Nggih mboten. Aku sing ngayub. Ngayub. Heeh, cara Ngayub apa udan? Ya udan pancen. Ngayub kae ngeyup. Napa? Iki nayub tari, nari. Nari kayu. Ya, nari. Ya. Oke. Mangga Kijing Miring ya. Ini meng porak-parikan ngono kok. Iya. Ayo ngadeni ku kok Kijing Miring. Lah iya. Sampun katuraken.
Sing arep dikijing kowe isih joget kok. Heeh. Ki apik ki mau. Oke, ciri khas kono Mas. Tayupan kijing miring iki dirapane di sini ya parikan to. Aku arang-arang soalé muni kijing miring iki dadine aku dhewe ya ngrungokke tak matke iki tembange kaya ngapa lho. Heeh. Parikan. Iya Mbak Parikan angel kadang kula kijing miring iki sewengi. Yen apalane parikan ora akeh ya kepaten parikan. Oh. Nggih, wong pundutane Kyai Pati kok Mas. Oh, nggih, nggih. Heeh. Iki ana sing nyuwun iki apa maksude? Napa? Kula titip lukisan kagem Mbak Ana Pertiwi. Oh iya. Oh, lukisane Mbak Ana Pertiwi. Heeh. Oh, nggih, matur sembah nuwun. Ya. Wis diaturake. Heeh. Iki lukisan sapa iki? Nggone Tiwi. Heeh, kuwi apa wonge? Oh, ki mbekmu Nduk. Lah iki sing lanang Ki aku. Wah, kok merongos. kebagusan. Kowe malah kebagusan kuwi. Ora ngono apik ngono kok kuwi senengan. Apik kuwi. Ah, itu lukisan nganu e, potelot e. Ha iya, wah. Edane kete menceng. Heeh. Ya wis ora apa-apa, matur sembah nuwun. Wah, dipajang sesuk. Iya. Ah, dipajang terus kei kembang. Atos suarane. Ngungkuli watu ya. Lah kepiye? Lho kan ketok asri ngono lho. Matur suwun Mas Gareng. Nggih, sami-sami Mas. Wonten lepat kiranipun nyuwun pangapunten. Nggih. Jame wis jam 3 ndak. Nggih. Bubar kawanen. Ya. Yo ayo di sowan derek Ndara Garukaca ning negara Ngamarta Toga. Heeh, engko ndak dukane Ndara Garukaca. Ya yo. Janing yaning raoka kati langit mambang pangkepasulan upamaneka tintang toya kusumayana sumawur Biat langaning kalang wanadwara pandahan muncar non lir kekonang surem sorotetan madang Yayi Koko Prabu wonten timbalane ngadhawuh sampun kelabduk anggen paduka namung Sungkawa
krana ngrantu dhateng sowanipun ing putring Pringgondani. Monggo nyatanipun Gatotkaca sampun kepareng sowan. Tumuli Katimbalana menggah purwa madya lan wusananipun Koko Prabu Lenggah ingkang langkung prayogi. Kula diandangu dhateng sowanipun anak kula pun tetuka. Yayi Prabu kasinggihan mekaten. Kula Gatotkaca wonten timbrani ngadhawuh Kanjeng Prabu. Yen munggo pawartani nggir nggonira ingsun utus sowan marang Karang Kadempel ingkang saprlamboyong kelawan Kakang Semar Badranaya. Mugi dados ing kawuningan kula sampun lampan sapejagung kalewan Kyai Semar inggih Siwanaya Taka. Lan menapa sampun paduka dawuhaken sampun aturaken dhateng Siwa Semar Badranaya. Namung yen dados ing kawuningan Wa Prabu wanter ngendikanipun Siwa Badranaya. Bilih Siwa Semar sagah momong dhateng para Pandhawa tuwin suwita wonten negari Ngamarta. Nanging wonten pepanggil reruba ingkang dipun suwun dening Kyai Semar. Pepanggil reruba wujude apa nggih maragake matur marang wakmu ing Ngamarta. Mboten sanes kejawi namung ingkang winastan Sekar Tunjung Seta. Koko Prabu sinten ingkang saged amboyong Sekar wujud Tunjung Seta. Wonten ngarsanipun Kyai Semar inggih menika sayekti ingkang badhe dipun mung dening Kyai Nayantaka wa Prabu Ngamarta. Miat langening kalangguan aklar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorot tetan badan kasor lan pacaring purnaming gekono dasari mangsa katiga Koko Prabu wonten timbalan kados pundi menggah pangandika paduka sasampunipun midhangetaken menapa ing dados aturipun anak kula pun tetuka. Yayi ingkang nggadhahi pakulinan nasak kelenging wana minggah harga tuwin medhun jurang manjing telenging Karang Pradesan mboten sami kejawi namung kadang paduka pun Yayi Janaka. Menapa mboten langkung prayogi menawi babakan menika kapasrahna dhateng kadang kula pamadi. Arjuna kula ten maring adhawuh murudyake maju kene Dimas kadangipun Kakang Yayi Janaka. Mulatara sang Arjuna semaya kang manungsan. Arjuna wonten timbal wonten ature anakmu ing Pringgondani lamun Kakang Semar keduga diboyong marang Praja Ngamarta nanging kudu nganggo bebono wujuding Sekar Tunjung Seta. Yayi wonten timbalan Maradyagi budal saka negara Ngamarta upadinan kang aran Sekar Tunjung Seta aja pati-pati sira bali marang negara Ngamarta lamun ora mboyong wujuding Sekar Tunjung Seta. Prastata paduka Kanjeng Koko Prabu. Piranana kula madhal pasilan nyuwun pamit surti ting ati-ati duga-duga digawa Janaka.
Latmana Sang Arjuna sumaya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha kadang ing nono garing dalem ana kawan Petruk wonten dawuh Den Bagong dalem Gus apa pancen kepara nyata yen to wong atuamu ya bapakmu paring dawuh lawan anakku Gatotkaca bapakmu keduga kabuyong marang negara Ngamarta lamun Pandhawa bisa ngaturake wujuding Sekar Tunjung Seta. Nggih, kula krungu dhewe kok, Den. Malah kula didhawuhi kalih Bapak Semar nderek Ndarakarkaca menika dados seksi menapa dados aturipun Ndarakarkaca mbok menawi para pepunden Pandhawa mboten pitados. Ning kula pancen krungu dhewe. Nek Bapak purun diboyong ning kudu ngaturake Sekar Tunjung Seta. Ndara niku asli kula mboten gawe-gawe. Gunjang kanjeng langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung ing kodeng sutaning galih Sang Arjuna bawani dereng nate midhanget ing winastan Sekar Tunjung Seta nalika semono jroning kodeng penggaling Sang Janaka emut kawan panguwasaning para Jawata sigra tanpa taliwara nilar sanggya para panakwana kawan minggah wonten ing undaran Dirbawana sowan Sang Asih Prana. Nanti ya terus Ndara Janaka mestine sowan dewa apa mabur ndadaning Indomart mbok si apik omongane terus aku iki takon tenanan aku ya wangsulan tenanan wis kowe aku rasa dadak mikir sing aneh-aneh tur kuwi ora kewajibane awake dhewe mbantu karo Ndara Janaka wong dhewe dadi seksi terus nunggu ning negara Ngamarta wae. Mbuh mengko sapa sing entuk Sekar Tunjung Seta ya kuwi awak dhewe upama Pandhawa ora entuk sing entuk Anoman ya dhewe terus budal ning Pancawati nek sing entuk Begawan Durna ya piye meneh kodrate kaya ngono ora bakal bisa diselaki. Ha. Yo tunggu ning Darawati wae ya Kang yo. Ya anggo kertu ora rasa. Nggo kertu ora. Nggo cegah cegah dengkulmu mlacot ora.
wangaruna dinetraning uga rapuh sabdaning kukila ringkanika saketer kene dongane engkong lir sing dene panca Betoking ayam wana mrak manguking pagakan Mas Tuna musik dam skaring bawana langgeng kulup wayah ulun lesmana ingkang prapta ana ing ngundaran Dirbawana padha kanthi harja saprapta kita tansah pinanganing kawidadan pukulun niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk iya lesmana ulun tampa apa to kang dadi wigatine dene jeneng kita ngabiyantara ngarsa ulun wale-wale menapa pukulun estunipun anggen kula sowan ngabiyantara paduka ewang adi pukulun sayekti namung krana bingung ing manahipun ingkang wayahipun Lesmana krungu kautus dening Kanjeng Koko Prabu Rama bilih dinten sakmangke Kanjeng Koko Prabu kepingin sanget dipun mong dening Kyai Semar kados wingi uni mongko Kakang Nayantaka sampun kepareng tedhak wonten ing tanah Jawi ewadene nalika Kanjeng Koko Prabu utusan rawan pun Anoman pengendikanipun Kyai Semar sinten kemawon saged mboyong dhateng Kyai Nayantaka waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta pukulun mugi kepareng paduka paring pitedah Sekar Tunjung Seta menika wonten pundi papan dunungipun upami jagat menika mboten wonten thukulipun menawi thukulipun wonten ing Kayiwangan kepareng sakmangke kula badhe nyuwun Sekar Tunjung Seta badhe kula boyong kula aturaken dhateng Koko Prabu Rama Wijaya pukulun nyatang ning kalangkuan klar pandan moncar tinon lere kekonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mongso katiga ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Arjuna ingkang ngabiyang loro kasinggihan pukulun ana wigati apa nggir sumengko nggon musuhan ana nglawan ngersaning ulun wale-wale menapa pukulun dinuta dening Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma pilan ngulari wonten pundi wujudipun Sekar Tunjung Seta duh pukulun semban kula menawi paduka wuninga kepareng mambabaron ingkang sejati dadi ngewayahipun Janaka pukulun
Mastu nama Sidam Skaring Bawana. Lesmana wonten timbalan, Arjuna wonten timbalan. Sumurupa yekti Sekar Tunjung Seta kuwi ulun ingkang kagungan. Nanging gandeng ingkang kepengin ngayunake wujude titah loro Lesmana lan Arjuna. Aja nganti ulun senggoban cindemban silatan. Mara kita sakarone pancen satriya ingkang limpat ing samubarang lir. Sekar Tunjung Seta bakal ulun balangake sapa ingkang duga bisa nemokake Sekar Tunjung Seta ya kuwi ingkang kagaduhan wujuding Sekar Tunjung Seta nggih. Raden Janaka sing gedhe pangapuramu nadyan kowe luwih enom nanging kurang cukat trampil tengginas nggonmu mlayu Raden. Aja waton bisa muwes. Sekar Tunjung Seta ning ngarepe Janaka lan Lesmana. Kaya apa aku sing tekaning pati ingkang uripku ingkang ngukup Sekar Tunjung Seta pecah diadam. Keket ganya rebut Sekar Tunjung Seta nalika semanten satriya kekalih padha digdayane padha trampile mila nalika semanten bledug mangampak-ampak lebur kasaputing angit dupi pisah satriya kekalih galoning jagat gawaning para dewa kembang pisah dadi loro ingkang dinasta Raden Janaka Sekar Tunjung Seta parandri mangking diasta dening Raden Lesmana ya Sekar Tunjung Seta nanging awarni biru kagiat kadrawa kasan. Nareka den mrayitna semurire seka balik titiyane gandayane Kakang Semar aku ingin iso ngaturake Sekar Tunjung Seta Kakang Nayantaka aku ngaturake Sekar nanging ngerti ya Kakang nalika aku rebutan kembang lawan Raden Janaka kembang belah dadi loro ya dening kang dasta wujuding Sekar nanging awarni biru kuwi uga sempalaning Sekar Tunjung Seta nggih kula pun ngertos kula pun ngerti kembang niku pancen jane loro ning sejatine siji
Sekar niki pancen loro, padha-padha Sekar Tunjung Seta, sing siji werna putih, sing siji werna biru. Lah sing biru niki bakale manunggal dadi siji enten kembang sing werna putih. Mang presani nek mboten pitados. Den tunggalake Sekar kalih. Dadi nyawiji dadi sisi Sekar Tunjung Seta. Ical wujuding Sekar Tunjung Seta nenggih Sang Dewi Kanastren. Iki sing tak goleki Kanastren wonten dawuh Kyai. Lah piye nggonmu tak simpen ana ngersaning Sang Asih Prana wujuding kembang apa usana dawuhe Iwang Pikulun padha wenang Kyai Semar sampun dados dawuhipun Sang Asih Prana bilih Kyai Semar kedah mapan wonten ing tanah Jawi dados pamomonging para kawula sak tanah Jawi suwita wonten negari Ngamarta Kyai. Den sampun midhanget piyambak to. Nggih niki omongane bojo kula Kanastren niku sing ajeng kula nut. Dadi kula wis ora isa lunga saka tanah Jawa mriki. Kula tetep ajeng suwita ngersanipun para Pandhawa ndedheple kamukten wonten negari Ngamarta. Raden Janaka apa rumangsamu wis bisa ngukuk Kakang Semar baline Lesmana marang Pancawati ora mboyong Kakang Semar teka dikethok janggaku dening Kanjeng Koko Prabu tinimbangane mati siya ning negara Pancawati tak udhokake nyawaku ning kene Raden Janaka. Kyai Lesmana teka malah kaprawasa tiba ning ngareping pun Kakang Koko Prabu mugi dados ing kawuningan ing sadosipun kula saged angrebat wujuding Sekar Tunjung Seta nanging diripun rebat dening Raden Janaka satemah kula bandha ida kaliyan Raden Janaka Koko Prabu kula sumanggaken nggugu karepe dhewe semingkira tak trajangi Raden Janaka Larta saking Godha Sanggara kula yen namo dosa Sang Sri
ana wujuding Nalindra iki sapa? Nuwun sewu. Yen sampeyan nyuwun priksa kalawan aku Nalindring Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Ya pancen kepara nyata. Sinuwun Nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya, Prabu Rama Wijaya. Nronjong botol tindakmu. Sumengko nggonmu tindak arep menyang endi? Nedya mbelani kelawan adiku lanang. Lho, sapa Raden Lesmana ingkang pinulosara dening Raden Janaka aku ora nrimakake. Prabu Kresna semingkira aja gawe pepalang. Janaka bakal tak kendharat. Lho kosek Arjuna kuwi ngadangku taruna. Dadi sapa ingkang bakal ngendak sira kelawan adiku Janaka ya mungsuhe Natandrawati. Gandengku mbelani karo Adimu Lesmana, aku ya mbelani kelawan kadangku Yayi Janaka. Apa sira wani kelawan panjenengan ingsun? Sing tak wedeni apamu? Ora minggat ketiban Kyai Go Wijaya kelakon sirna margalayu, ketiban senjata cakra baskara ora remuk awakmu aja dundang Natandrawati. Midhanget pangandikaning Natandrawati arsa ngedalaken pusaka Kyai Cakra Baskara emut kalan pepunden Sang Wisnu ya Sang Bathara Suman sigra ngengake permana jati Sang Rama Wijaya sumura bilih Sang Hyang Bathara Wisnu manjing angganing Sang Natandrawati ngalumpruk tanpa daya. Kulun sinuwun. Lah kok dadi sampeyan malah nyembah ning ngarsaning Natandrawati. Duh kulun Sang Hyang Bathara Suman. Mboten nginten babar pisan bilih paduka sampun kepareng nilar dhateng jasad kula. Tumunten manjing angganipun Nalindring Ndrawati. Ing mekaten nyata sampun pana menapa ing dados sasmita paduka Sang Hyang Bathara Suman. Bilih sampun meh purna kewajibanipun ingkang wayah pun Rama Wijaya teka paduka sampun nilar dhateng jasad kula. Namung ewa semanten pukul keparenga dinten sak mangke malah kula lega dene kula sampun saged nitik dhateng kasuwargan kula. Prabu Kresna samangke keparenga menawi sampun titiwakyaning mangsa kala tumapak ing gati. Telas tulising nata ing Pancawati keparenga kula badhe manjing kasuwargan kula inggih menika wonten angganipun nata ing Ndrawati sinuwun. Koko Prabu kenging menapa paduka malah katingal nglenthung kundur nganti dhateng ingkang rayi Yayi Lesmana. Mara coba aku tak takon kelawan Si Adi gandeng pun Kakang wis bisa nitik kelawan kasuwarganing pun Kakang apa kira-kira Si Adi wis ana kelawan kasuwarganing Yayi Lesmana. Kula dereng pikantuk sasmita apa-apa. Nalika sira Si Adi ngaturake sekar kelawan Kakang Semar apa ana pangandikaning Kakang Nayantaka? Inggih. Kakang Semar paring dawuh cetha kula midhangetaken. Nadyan sekar menika ketingalipun kalih nangis jatosipun menika sejuga. Ingkang setunggal badhe manjalma dados sajuga wonten sekar Tunjung Seta ingkang ngawarni pethak. Yayi kang mangkono Kakang Semar wong paling sasmita kelawan sira Yayi Lesmana. Yen to Si Adi kelawan Arjuna kuwi ora bakal bisa dipisahake. Sayekti Janaka besok pancen dadi kasuwarganing Yayi Lesmana. Menapa mekaten Koko Prabu wis lelakon iki pancen wis disengaja dening panguwasaning para dewa.
supaya pun Kakang lan Siadi bisa ngawuningani bakal calon kasuwarganing pun Kakang lan Siadi. Koko Prabu Kasinggihan mekaten ayo ngenteni wahyaning mangsa kala ana ing negara Pancawati besok kapan telas turising nata Pancawati apa dene kadangku Yai Lesmana monggo dhereaken Koko Prabu. Rara, nggih. Katon madang kahanane Arjuna wis kelakon mboyong lawan Kakang Semar. Sarana ngaturake Sekar Tunjung Seta Yayi Resi ana ndak dadi bleduk ora penak ana ing mripat. Yo. Arsa madange jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung Alhamdulillah Den, yo. Sampun dumugi paripurna.